Jok klitik. Jangan kula mendhu. Jangan aja bangga lho dadi wong pinter. Lho, jenengan niku ketok pinter mergo nek wong mendhu. Lho. Nggih mboten? Lho, sik ta. Nggih mboten? Teko ora Jajal jenengan jejer karo wong sing luwih pinter. Jenengan yo ketok mendhu. Oh, dadi lek aku Gagah. Lan aku wireng cilik ya. Kayak guling bayi. Ya gitu. Lagi. Wes, bablas. Kurang ngesor, Bu. Dadak mbok kon jilat aku. Kowe iki ngawur kok. Wah. bathuk nggon pun-punane kenteng. Alhamdulillah, Dadi alhamdulillah. tandane Dadi wong ki ngene ya, Le. Nggih, pripun, Mas? Wong ki beda jebule. Kados pundi? Ya wong ki padha-padha sekolah ning nek derajate iki derajat krokot pangkah mlorot. Leres. Ngono ya, Le, ya? Leres. Dadi wong ini pancen duwe ion ning kono ki ndek nampa wujude nugroho sing gedhe contone kaya sampeyan. Metu wis geger. Alhamdulillah, nggih. Ngono, beda meneh. Sampun ketawis nggih, Mas. Ketara. Amin. Beda karo wong sing ora ndeyoni. Ngoten nggih, Mas. Kados pundi, Mas? Ya plenggang-plenggong cara dikumpulne ngono ki tetep kacak. Magnetnya enggak ada. Nah, kaya sampean nek ndok sing sik kae murni kae Nggih. sitoke ndok bonor. Oh, ngoten Kaya butuh, Pak. Kesane ngono. Oh, nggih. Lho sik, Mas. Berarti angger ana sing apik mesti wonten sing elek nggih. Oh iya. Oh, no. ngoten, Dadi sampean ki murup. Ngoten. Dadi sampean iki abot lakumu. Alhamdulillah. Mergo gandeng nggawa wong sing ora ning bobote. Wah, lho. Sik, Mas. Wong nek ora gandeng ora Dadi kula niki termasuk ngangkat derajate kanca nggih. tak ngangkat derajate kanca. Nggih. Ngono dadi kowe kabutan mlaku. Sing maune goblok sanding kula malah ketok pinter nggih. Cedhek awakmu ketara pinter. Sing Dadi maune elek, sorote cedhek manggon ning awakmu. Masyaallah, nggih, Mula nggih, kowe golek kanca ya kudu pilih-pilih. Ngoten nggih. Kanca sing duwe yone, sing nggih. duwe aurane ki aura positif. Ngoten nggih. Ora. Dadi karismatiknya ada. Punya karisma. Masyaallah nggih. Napa niki kurang karisma to Mas niki? Oh, kancamu ta iki? Loh, pripun to panjenengan? Aku mang ora pati nyawang jebul iki mang gak Loh, patu to. niki termasuk umat Gusti Allah he. Urung tak sawang. Masya Ya Allah. mung kowe ngrasakne beban ngono lho mlaku kuwi. Ngoten. Kaya abot ngono lho. Mawi panjenengan pirsani pripun, Cobi? Ya jenenge wong iki beda le. Ngoten nggih. Wong sampean kan pendidikan. Leres. Gandengane wong ora sekolah iki beda. Aku ngerti kowe nak kuliah tok Oh, S1 iki tok. no kula S1 kok, Mas. Lah gandengmu SD ra tutuk. Lho, Dadi iki Niki kula kan ngombe es siji mon pun pilek kok, Mas. Ngoten. ngono ya. Le? Nggih, Nah, ngoten. iya, mula. Yo melu omong to, Mas. Ora iso omong le. Loh, pripun to, Wong Mas? ora tau sinau apa iso omong. Loh, biasanya nek piyai niku kata omongi, Ya, mek banyak bicaranya. Itu mesti secara nominalitas itu beda, Mas. Tut mburi mek kon. Mek kon Ngoten ketut mburi ngono. Oh, berarti Cara omongo ya ora enek tegese. Oh, berarti yen ora omong ki malah berane sithik nggih, Mas. Ya diithik no, ya Oh, ngono ki ukurane 350. Ora iso omong. Nggih. Mek tunak. Leres panjenengan, Mas. Jelas, ya. Dadi yen omong niku saya akeh nggih, Mas. Ya. Saya akeh omongi ya saya akeh hasile. Wong angger omonge akeh ki mesti akeh hasil. Alhamdulillah. Ngono kuwi lho. Dimirengke Ora ngendikane Mas ora Gondrong. ngerti kok jamung ya ora ngerti lho, ora di modal. Lah modele lho lak lolok kaya kakek ngombe pil cengoh, Lah Mas. iya ngono. Ngono Apa ki. iso ngono. Ngono. Kowe iki kata-katamu iki berarti ora tau sekolah. Loh, Mas Gondrong tuh sekolah. Nggih to, Mas? Iya toh. Dulu di Hukum. STKW. Balitar. Ngono, jurusan tari. Lah sampean kok ngomongke ora sekolah ki pripun? Sekolahmu dhuwur tapi kamu tidak paham dengan pelajaran. Kok saged ngoten jajal? Nek wong kakean ngomong berarti ora enek. Lho, hasilnya oke. Wis salah. Loh, pripun, Mas? Berarti jenengan ku ora tau sekolah. Sekolah tapi ora ngrungokne dawuh guru. Pripun kuwi? Malah wong sing menang ki malah bayarane oke. Kok saged, Mas? Loh, ada pepatah piye? Barang ki sing paling larang apa? Mas, Mas, sampean roh pepatah ora? Diam adalah. Mas. Lah iya. Berarti kan larang regaku. Diam adalah Emas. Mas. Berarti kan larang regane. Lah kowe apa Mas? Lho nek iki Mas no Mas sepuh tenan Kowe iki iki. cara besi neyeng kok. Lah aku lho Mas kena. Lah iki Mas tenan sepuh. Mas sapa tembogo apa ini? Loh, kowe aja ngenyek Mas Gondrong lho. Mas Gondrong ini sudah dikasih kepercayaan penuh dengan Bapak Imam. Paling tidak itu amanah itu abad loh. Lah sampean kok Lah- maido Mas dalam Apa tuh dilakoni? loh. Abad lan ora tanggung jawab itu Mas. Iya no abot iki tegese duwe
anu beban sing berat Nah, nggo nggawa wong sing mendu-mendu ngono lho. Lho, kuwi lho. Kok kaya ora kepenak to karo sampean? Apa duwe problema karo sampean to sampean iki? Kali kowe. Wah. Kowe arep bapake Kyai Sepuh lho, kudu Jangan ngelakne ngajeni. kula pripun? Mendo. Aku jok liting. Jangan ngelakne kula mendo. Jangan aja bangga lho dadi wong pinter. Lho, jenengan niku ketok pinter mergo nek wong mendo. Kene mboten? Lho, sik ta. Kene mboten? Teko ora Jajal jenengan jejer karo wong sing luwih pinter. Jenengan yo ketok mendo. Oh, dadi lek aku ki pinter mergo Mergo nek sing mendo. Berarti kowe mendo. Nggih no. Oh. Mergo kula niku bangga dadi wong mendo ben ketok jenengan pinter. Wah, berarti aku selamat. Aku Selamat pinter. jenengan. Oh. Dadi aja bangga dadi wong sugih. Mergo jejeramu ki wong melarat. Jajal sampean jejer karo wong sing luwih sugih, ketok melarat jenengan. Oh, berarti aku yo iki jejer karo wong melarat. Iya. Sik to mbok sing sopan. Uyang guyu sampean. Tapi aku yo. Mbok sing sopan sithikno Kowe ngapa lek to Mas? ngomong Loh ora, iki ki ngomong realita lho, Bos. Realita yo Wong ki realita. aja nyepelekne menungso. Wong ki urip ki kabeh ki padha. Aja ngelek-ngelek wong sing elek, aja ngelek-ngelek wong sing mendo. Kowe ketok ganteng mergo jejer wong sing elek. Jajal kowe jejer wong sing luwih ganteng, rupamu ketok elek, Mas. Berarti nek jok litik jejer awakmu berarti jok Ketok litik. ganteng, mergo aku kowe- elek. Oh, jajal kowe jejer karo artis kondang Jakarta sing luwih ganteng, rupamu ketok elek, Mas. Lah kok aku ora melu-melu mbok salahke iki lho. Lah kowe mau yo omong-omongan kok. Ya nek lah hubungane benten to Mas. Tapi kowe tak omongi kowe. Kene maksudnya Mas Gondrong itu biar Maksudnya piye? sampean biar punya motivasi. Rasa mbok motivasi aku semangat dhewe iki. Ngono ben maksudnya Gumregah ngono. lho. pikiranmu ben meletek. Nah, ngono lho Mas. Wong Mas pikiranmu Gondrong, kan ra meletek ben meletek ngono lho ben iso mikir. Mas ngono lho. Gondrong tuh meracuni Ketok pikiran. gondrong sampean. Mergo aku ora potong cepak. Dajal sampean dosen luwih gondrong. Rambutmu ketok ndek. Jogja guyu. Lho, lah aku yo guyu leh ngomong Ya, kok. kita wedan barang. Lah piye lho jadi awake dhewe iki tukang ketoprak Sing nang pipimu kondalan. wis dledek ketok kisut lho. Lho, kisah sing endi? Bola api kene wedake blobor kuwi. Mas, Iki lho maning ra Mas omong. Gondrong itu nun sewu posone trenten, tirakate banter. Lah wong urip kok ming trimo mbok ki seneng-seneng ki lho. Lah kowe iki pupuran wis ora, Lah kuwi. brengosan ora, ngrokok ora, lanang apa lho kowe? Lah kuwi lho. Wah, teh sing nanggap ki bos rokok. Jenengan terus gedhe ludon. Ora tegese wong lanang sarane ngrokok. Sampeyan ki nun sewu lho, Bos. Kok ngerokok ora ki? Sampeyan nek kalkulasi lho, Bos. Ki nun sewu. Matematika. Matematika ki omongan anu secara dewasa adu argumen ya. Iya, iya. Tak dudohi sampean. Iya, iya. Sampeyan ngerokok ora? Iya, ngerokok, Ngerokok ora? ngerokok. Sik to kok kaya anakmu itu kok mbok getaki. Loh, ora ketak iki. Attitude-mu iki lho ndi kok iso ngono. Jenengan ngerokok napa mboten? Nah, Ngerokok, Le. ngono. Yo ngene ora penak nek jenenge debat iki kudu rame ngene iki. Ah debat rame nek ning nggone wong pusat-pusate yo nganti buta. Ngerokok mboten? Ngerokok, ngerokok. Kampleng pisan niku. Aku ngerokok ngono lho. Saiki jenengan ngerokok iki sedina nun sewu. Entek pirang pak? 3 pak. Telung pak berarti umpama rokok iki sedina 20.000 berarti sedina 20.000. 20.000. 20.000 lek ping sak wulan berarti 1.800.000. 800. Gini mboten? Iya, iya. Lek setahun berarti pinten? Ayo, 18 ping 12. 800 Eh? piro? 18 ping 12. 36 berarti iki meh. Meh. Wah. Ya wis meh 10 luwe. 36 berarti 12 juta. punjul Lah iya ya diawut tenan dadak kok hitung. 26 juta. 26 juta. 26 juta kuwi sik punjul. Ya terus 26 juta lek mbok tukokne motor oleh motor anyar jenengan. iya Nmax. Lah, kene mboten? Iya no. Iku berarti pola hidup jenengan ki kurang irit, kurang hemat. Oh. Ingat, hemat pangkal kaya. Berarti jenengan ki ora duwe kata-kata hemat pangkal kaya. Kowe ya ngerokok. Loh, mboten lho. Berarti iso tuku motor no. Ya ora lho. Ora ngerokok no. Wong tuku rokoke ra iso tuku apa-apa kuwi gedeng jenenge. Oh, mbleset iki contong. Oh, rokoke jagane tanggapan ngene iki ya diwe apa ora aku ya. Kowe mbleset. Wong ki jarkoni ngajari kudu iso Lah nglakoni. ya jarkone. Apa yang disampaikan ya harus kamu lakukan. Ngono lho. Seperti jejaknya Mas Imam ki dicontoh. Oh, kok tak ruro jejak Pak Imam betul lagi bengi iki jejak Pak Imam lho kuwi. Maksudnya itu track recordnya bagaimana, secara bisnisnya seperti apa, secara mengelola ekonomi dalam perekonomian manajemen itu bagaimana. Jujur, sing penting beliaunya sebagai bisnismen, Pak Imam kali Pak Soim, iki yang ditanamkan adalah kejujuran dan Kuwi, silaturahmi. kuwi, Lah, Mas. kuwi. Wong ki lek gelem jujur, insyaallah rezekine bakal lumuntur. Wong lek insyaallah silaturahmine cedak, insyaallah bakal nyedake rezekine. Jujur karo silaturahmi. Menika contoh Pak Imam menika. Lho, lho, lho. Dadi wong lek jujur udah anu ya le ya. Tuh,
Rezekine bakal lumuntur, Pak. Oh. Oh. Lho, lah ya aku tegese wong jujur rezekine bakal luntur. Luntur. Oh. Wong nyedake silaturahmi kaya Pak Soim beliaunya iki saking tebet-tebet saking Junjung. junjung sowan wonten ing Sambilobyong. Ini bisa dinamakan silaturahmi. Mergo silaturahmi niku bakal nyedake rezeki Pak Sun. Kok Ngoten lho. Kene mboten. Lah Mas Gondrong kan yo silaturahmi timbali mriki. Timbali ngriki silaturahmi tapi kan punya tendensi. Ya ora? Pamrih apa? Duwe pamrih lho, bayaran lho. Tanggapan lho bengi iki. Ngawur Mas Gondrong iki mboten gadah lho. Sing ngomong Kaya sedulur lho karo Mas Soim, karo Mas Imam. Lah kowe kok takon aku, kowe takon awakmu dhewe lho, jajak kowe rene iki nyapa? lho, nyumbang. Lho Pak Imam kalih kula ngene kok, Bos. Kemaki sampean. Kula niku dibel Pak Soim tanggal 6 kosong ora kosong Mas. Masyaallah ya. Langsung budang riki tanpa petung. Tanpa petung. Mboten lho. Tanpa Sama Mas hitung. Soim, Loh. sama Mas Imam. Iya lho. Nominale ra diitung. Mboten hitung langsung teko kula. Loh, berarti ora pamrih. Oh, ora lho. Mulai ora nggawa Ora apa-apa. masalah. Lah ikhlas ki Ikhlas lho. ngamal. Ngamal lho. Wong wis lunas kok ndek iki. Kowe ora ngisi-ngisini lho. Kowe iki masku lho. Tak junjung iki pamrih iki ben iso nggawa suasanane Mas Gondrong iki saya Heeh, ya apik. suasana bendak ngisi-ngisini Kok gitu. terus endinge bleset iki lah yo ngisi-ngisin Mas Gondrong. Tegese lunas ki Pak Soim, Hmm. Pak Imam. Nggih. Ini nun sewu. Belinya tuh disiplin, Bos. Oh ngono ya. Disipline piye? Disiplin nun sewu. Begitu tanggal 6, dek wingi tanggal 31 pun dilunasi. Masyaallah ya ya. Menika. Alhamdulillah ya ya ya. Loh tapi lah Mas Gondrong padha sesuk tanggapan ning gone Blitar bengi iki langsung dilunasi kabeh. Tanggal 31 tanggapan. Iya. Tanggal 6 likur jaluk DP-ne. Tanggal 6 jaluk DP. DP-ne. 31 lunas. Urung. Lho, 17 turane. Loh, begitu turane berarti sik sisa. Sik sisa. Tanggal 28 Ya ya ya. jaluk nek Pelunasan. pelunasan. Loh, lah 31. Karek nglakoni. Kuwi biasane ngono kuwi. Dangkrengamu kowe jok. Waya sing kolone nu dudu aku tak tabuk iki ngene. Tegese karek nglakoni iki nuwun sewu. Karek nglakoni jenengan tapi sedaya pro pradoga menika sampun kecukupan Mas. Lah ya ngono. Ngoten lho. Ngono. Jenenge kula unggah nih. Jenenge iku Mas kula ya bapak kula. Lah Dengaren saya nggih kreasi nggih barongan barang tak delok mau. ora barungane ning jero kotak akhirnya tak pikir iki tak gunakne apa yo ngono. Lah kuwi wong kreatif lho. Wong ki kudu Apa-apa siji iso. kreatif, produktif, terus aktif. Kowe ora cengengesan lho. Produktif, ya toh, inovatif, terus kreatif. Iya. Nah, ngono lho. Dadi kowe kudu ngerti. Ngene lho, Dok. Angele digendong ngono kuwi lho. Nggih, Mas. Ngene iki gendong. Nganti lek ngomong gretolen mergo gendong awakmu lho. Lho, niki mboten ngerti kok. Lara kula niku nggih larane niki, Wah, Mas. Moh, ngerti. moh. Laramu ya iso ngono dhewe. Wah, aku mbok nyogo laramu gendeng e. Maksudnya ki aku ngrasakne kowe ya ngrasakne. Ora iso, mosok bojoku ape mbok rasane. Cangkemmu lho. Lah bojo ya dhewe-dhewe rumangsamu. Wong kuwi wis beda kok iso. Pangapunten, Mas. Iya, Le. Kula lak dawuh panjenengan. Iya. Ngene iki pegel aku. Lho, pegel nyapa? Pegel ya? Sing Wong nimbali- barang seneng kok pegel. Sing nimbali lho bos. Pak Imam, Lah, juragan, nggih, betul. iwak, enek Pak Soim. Nggih. Terus mbok seragam spray ngene iki yo. Matane. Ora ngerti. Kene iki munggah isin aku. Dok. Iki nek nggonku tak nggo sawal guling. Dok. Aku takok. Iki seragamannya ora apa seragam biyen? Anyar, Pak. Iki Oh, panjen digawe. Kowe ora selelekan lho kowe. sing nanggap bos e. Mosok wis sawal bantal. Ngawur lek kutuku ki langsung pesen inden iki. Inden dasmu meteran ndek delok. Sik nun sewu, Mas, nun sewu. Iki kaine apik ya lho. Lho, iki, Mas. Lah wong kowe ora ngerti kain apik. Adem, Mas, adem. Kaine anyep iki rumangsamu. Kayak spray yo. Loh, kowe ora sembrono. Aja nyawang ning bentuke kaya ngene iki. Sembarang ki sing penting pantes. Kan eneng tegese to lho iki. Bukan Larang apa bunder ya to. apa nek ora pantes Ora gitu, Mas. pantes to. Kuwi lho. Ngono lho. Ngene iki nek ora pemikirane saka aku sapa sing gawe ki seragam ngene. Nek aku yo ngesakne kuwi lho, Dok. Ngoten, Mas. Kowe diseragami apik wis ora sameng ora kenek. Berarti seragami kaya ngene. Malah apik to. Lho. Nggih, jajali. Kaya guling sing kena iler. Kowe ora sembrono lho, Mas. Ngene iki yo gawe duit. Gawe ngene iki manajemen. Rumangsamu. Ngene yo tanggapane jutaan. Ngono iki ya ditarik pira kowe, Dok? Ngene iki nah. Pira? Yo, muni yo kowe. Muni yo tak tonyo kowe engko. Kowe aja buka wadi ning kene. Ngono mosok 10 ngene antok. 10 spray. Sik, nun sewu. Wong ki prayo mending. Aduh. Wong Aku ki iki munggah mulane keri. nyapa? Mosok ngene klambine aku.
Kowe tok pantes putih, gedhi. Terus Ketok gagah. lan Aku wireng cilik ya. Malah kayak guling bayi. Pak ngapunten Mas nggih. Wajining raga ki gumantung saka busana. Kowe munggah wis ngagem-ageman kaya ngene iki busana ngeten lampun Isin. pantes to Mas. Pantes Sampai lumayan. tak ya. dameli kaya beskap Mas Gondrong, wong nek ora pantes luwih becik lak elekan ning pantes. Disesuwekne lho. Nah, ngono lho, Kowe Mas. iki sandang ngono apik tetep rapi. Ngoten. Ngono lho. Ngene isin karo Pak Soe mau. Pak Soe maaf nggih. Oh, lha kono dawe buke. Piye? Kayak sprayku. Kok gegek turane sprayne buke. Mbok jaluk. Nek iki gegek pas main ning kono enek turan mbok colok kaine. Ora ngono ngene lho Mas. Sprayne. Aku ki memanfaatkan situasi. Untung main. Ngono lho Mas. Piye Piye to to? Mas? Memanfaatkan Situasi. Karena sampean lak ngerti dhewe to. Wong kuwi aja brah-breh. Wong kuwi aja sok kala membuang sesuatu hal yang tidak pasti. Lah ngene iki kowe ora ngerti inflasi kenegaraan ngene iki mata rupiah turun ngene iki tak gunakne ngene iki ben ora boros. Ora boros. Ngono lho Mas. Spraymu turah terus tak gawe ngene iki lak ya apik to. Matur nuwun karo aku. Jahit ki ya wis angel. Ngukur ki ya angel. Ukurane kowe iki ya beda. Wis tak komongi nek lengenmu kedawan, lengenmu ketoken kiri meneng nggonku tak ukure. Ngono lho. Kedap matamu. Piye to kowe iki? Gulumu kita gegeden. Iya, iya, iya. Sesuk ben pas gulumu ketoken. Lah terus mbok endi? Oh, Ngono nek dandane kok Surakarta. Lah iki Mas, ngoten Sini-sini lho. dandan ngene iki lho, batik wapik ngene klambi ngene iki. Ditanggap lho, nggih beskap jos ngene iki. Mas, iki warnane Loh, kok putih ngene? Loh, aku malah kaya dokter Iskak ngene kabeh. Oh, lah bleset, bleset. Pangapunten Mas Gondrong. Kenapa saya memodifikasi dengan warna seperti ini? Niki, Pak. Karena kebinekaan. Betul. Berbeda-beda bendera tapi tetap satu jua. Nggih, niku. Karena ini Tulungagung insya Allah menjadi sorotan Ibu Gubernur Jawa Timur. Tulungagung yang damai, Tulungagung yang tentrem. Insya Allah tidak terprovokasi dengan adanya isu yang tidak membuat kita resah. Niki lho Mas, kowe mulo tak gawe ngene iki, ngono lho. Omongane wong bilani. Bilane piye to Mas? Lah iki abang ijo biru putih iki enek sangkut paute karo panjenengane Mas Imam kok iso. Jajal, kowe nek ngerti ukurane kuwi klambi kepiye jajal. Nah, kok bunder-bunder iki kepiye ngono lho. Bunder. Nah, Wah iki mbok pasne kene lho ya. Nggonmu kene aku ngisor. ya iki munggahno. Ngene malah kaya atlet panah. Kok iso? Iki ra ono daleme Mas Imam Nggih, Mas, Sayuti. nggih, Pak. Kowe Sesuai ngerti? bajunya. Asma Kinarya Japa lho. Nggih. Ngono. Asma Kinarya Japa ngerti. Ayo. Ketos, Pak. Kowe nek kurang ngerti mulya. Yo salah. Lho, hei. Kowe iki diuji ngono lho. Kowe iki tak uji. Nah, ngono. Nonton koyo apik. Asma Kinarya Japa Lah. Imam Sayuti nek kok tegesi mongko iki rak padha karo sedekah. Kamu jangan macem-macem lho ya, nek ngomong sesuai dengan akidah. Ayo coba cedak masjid. Ya, Ngono, aja belajar syariate tapi makrifate disinaoni. insyaallah. Ngono. Yo. Aja syukur omong ngomong Nah, iki nggih Mas, nggih. ngomong nggih. dipikir Pak Imam. Lah ngono. vokale sing jelas. Leres, nggih. leres. Ndi Soale nggon wong ngomong dipapan. lek ora dipikir entek lek ngomong anti kleru engko Nggih. menimbulkan fitnah. Niku, Pak. Tak jotos kok. Iki nek jotos nek ngiru mari. Joto sok nyemayani. Oke. Pak Imam. Wis pas beliaunya Pak Imam ing dalem menika syukuran nimbali menjenengan sing dadi dalange gelar budaya mergo apa imam ki pengarep. Yen pas manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala manggon ning masjid sing ngarep dhewe sinten imam. Insyaallah beliaunya Pak Imam akan menjadi pemimpin rumah tangga, pemimpin perusahaan. Insyaallah kedepannya perusahaan dan apa yang menjadi usahanya akan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Ya ampun niki lho Mas. Panjenengan pun coloino Mas. Iya. Niki nyatane nggih mutiara kok. Delok laire sangklir lho kok iso ngomong gitu. Gak penak. Apa laire sing nunggoni Mas Gondrong kok iso? Sing melotot dheke. Kok iso ro sangklir. Pemimpin. Imam tuh Imami pemimpin. Pemimpin. kaya wayang dene Mas Gondrong. Nggih. Aku ngene iki. Pemimpin. Nggih. Pemimpin. Oh iya iya. Menika sing saged dipunarani manunggaling kawula Kula Gusti. Nggih nggih nggih. Panjenengan Gustine kawulane Yoga. Yoga. Beliaunya Pak Imam sebagai pimpinan
PT utawa UD, usahanya. insya Allah usahanya itu yang menjadi pimpinannya Pak Imame lan karyawan itu menjadi kawulane. Insya Allah ora bakal bedak-bedak di kawula Gusti nyawiji dadi siji nyedake rejeki. Lek Pak Imam dadi apa ketuane sinar dhewe awake dhewe klebu apa jenenge? Awake dhewe diundangi dadi apa? Jamaah, makmum. Awake dhewe. Ya kawula. Oh iya. Kawulane Gustine Pak Imam. Sa menika sayek saka kapti. iki sayuti lho. Lah nggih. Iya. Sayek saka kapti. Heeh. Yu ki saka tembung yu. Yu. Sik. Mlakorono. Tak arep mikir dulu Loh, pelawak kok dadak mikir yu ki dari artikulasi apa ngono lho. Yu ki yusdisi. Oh, Ora paham to sampean. ya paham ta apa. Jadi beliaunya itu akan mentaati peraturan-peraturan negara. Insya Allah beliaunya itu ngasto, ora bakal ninggal ke tatapan toto agama negara lan tatapan negara lan agama tetap dilaksanakan. Amin. Ti tenono. Sakwise bengi iki syukuran insya Allah beliaunya rezekine bakal sak paran-paran. Amin. Mergo wong syukuran ki nun sewu. Syukur manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala iki wis diduduhne, Pak. Wong syukuran ki maneka warna. Yo nyenengne wong sakmene mbane. Wong sakmene mbane iki seneng dongane iki apik, dongane apa? Muga-muga Pak Imam Sayuti iki muga-muga pinaringan panjang umur, besok tahun ngarep bisa nggelar wayang kaya bengi niki. Alhamdulillah. Kok mlektek kok Loh, ngomong. mungkin apa? Dadi nek kegiatan iki didongake karo Kyai Kata. Iya. Biasane ridho lan hidayahe Bakal dijabahi. Iku Pak niki lho omongane santri nu Soke kaya kiai omong. Loh, kula mau berpengaosan. Kula saniki mondok lho, Bos. Ngaji ning ndi, Le? Mondok kula saniki. Mondok ning ndi? Teng Pondok Ramadan. Kula niku sakulan. Basa Pondok Ramadan. Pondok Ramadan ning ndi? Lah iya kowe mondok ning Pondok Ramadan, pondok kok ning Ramadan. pas Ramadan niku mondoke saulan nguput ngoten lho. Kita ora tau poso jadi. Oh, pas Ramadan mondok. Mondok. Ngoten. Lah lek ora Ramadan. Yo wis nakal neh. Ya ora entuk nakal. Dadi nek sedekah Pak Imam perlu dicontoh, Mas. Contoh. Nggih. Saiki nun sewu, ikhlas lho, Pak Imam. Pak Imam ikhlas. Pak Imam, beliaunya itu loh. Iya. Lembah Manah. Ngagem Blangkon sing versi Jawa Barat. Betul. Tegesnya apa? Jawa Barat. Barat ki saka tembung nun sewu. Barat ki nggone kulon ki nggone kiblat. Insyaallah beliaunya ki nun sewu. Dadi takmir, ketua takmir. Ketua takmir. Awakmu kok sedetail niku to, Mas? Kene iki yo riset ki yo selalu lho, Bos. Aku sak durunge main, niku rong dina wis sabar ini ya. Lho. Survei. Cek lokasi. Nyolong kotak amal. Iki yo ndelokno. Profesine iki apa? Pak Imam niku jadi ketua takmir masjid. Masyaallah ya. Barat ki saka tembung kulon ki kiblat. Insyaallah beliaunya ki sebagai pengusaha yang sukses ning ora lali madhep kiblat manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing nyiptakne jagat lan sak isine. Teko semono ya. Dah. Delok kok mbiyen di penyakitan kok iso tembung kok. Jenengan iku lho. Berarti wong sedekah kuwi perlu ya kaya Pak Iya. Imam nggih. Mulane syukuran iki nun sewu lho, Bos. Syukuran iki iso diarani syukur. Syukur ki mujudke matur suwun marang Gusti Kang Arya Jagat. Syukur ki nek loro, Bos. Siji. Nah, iki tak dudone tenan iki. Betul, Mas Gontong iki biasane catetane orang gawa ngono. Syukur. Nggih. Iki lek wong lanang, nun sewu. Ini bisa dinamakan syukur sing gede mergo wong lanang iki sebagai presiden rumah tangga, isuk nyambut gawe mulih sore mulih mung koyone dienggo murakabi keluargane. Iya. Mulane wong lanang ki syukure gede. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria, Pak. Wong wedok iki ketok didelok. Wong sing syukure gede karo wong sing ora ki ketok wong wedok. Contone. Titiane, wong sing ayu ki malah wong sing ora syukur. Loh. Kok iso Loh. wong ayu ora syukur lho. Nggih, Pak. Niki riset penelitian. Buku Dadi lek wong ayu ki malah ora syukur. kurang syukur. Mergo apa? Wis diwehi mripat sing blalak-blalak, sok kala sik kurang trima, sik diwehi lensa template plastik. Nggih. Rambut wis ngemak bakung, sok kala sik kurang trima, sik semir abang. Lah Kira bener? bojomu kae ya disemir ijo. Ijo malah ndeknani turun ning lapangan dase pangan wedhus. Ya ora? Irung wis bangir, sok kala sik kurang trima, sik suntik silikon. Lah, salikin. Silikon. Silikon yo. Untu wis miji timun, Nggih. sik kurang trima, sik dikawat, sik dibegel. Iya. Ya ora? Wong wedok sing ayu-ayu ki malah sakala ki malah kurang trima pinarang saka Gusti Allah. Apa ya ana cadangane? Enek lho. Teng pundi? Wong ayu ki malah besok ki neraka. Loh. Wong ayu iki. Neraka. Lah Mas Suni nggawa ayu-ayu ki lho. Delok neraka.
Ngene iki neraka kabeh iki. Sing swarga sitok. Loh, masyaallah. Lah kok beda dhewe, Mas? Iya no. Sebabe. Dandan ora arno-arno. Oh. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek maksud. Wong sing elek ora rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna ning diklumpukne dadi siji. Insyaallah wis nglumpuk dadi siji dienggo munggah ning tanah suci munggah haji. Masyaallah. Niki pitutur Masun. Oh, berarti wong wedoke nek ayu nyemplung neraka. Neraka. Nek elek Swarga. berarti buke mbok lokke elek nih. Swarga tapi lho. Milih ayu neraka lelek Iya. swarga. Ya bener. Ngono, Pak. Nun sewu, Mas, Ayo. nun sewu. Berarti nek ayu Neraka iki kopokan jane iki. elek Swarga. sampean sing ngomong lho ya. Iya. Tanggung jawab lho. Oke. Kebo sapi digugu. Keluwane. Menungso Omongane. jagung bakarane. Tanggung perkarane. Iso nggelar. Iso gulung. Iso buka. Iso nutup. Purwa dadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong nek ditakoni Masun ra iso jawab. Tapuk lambene. Ngono. Nek ayu neraka, elek swarga. Ya. Pangapunten Mas Gondrong. Iya. Ngadep rono sithik. Napa? Bu Sayuti lenggah. Garwane Pak Imam. Wedok apa lanang? Oh, betul. Nah. Ayu apa elek? Apa? Ayo ndang ngomong. Kowe ngomong yen ayu neraka elek swarga. Garwane Pak Imam ke wedok apa lanang? Betul. Ayu apa elek? Anu liyane kuwi ya. Oh, iki lho Mas, iki lho. Lah kowe jene ora tanggung jawab. Nah, wong iki kudu iso mengembalikan situasi awal. Liyane kuwi. Sing tak gugu gunemamu lho. Tak kok apa? Ayu neraka elek swarga. Sing nimbali sinten Mas Jok Nutu? Aduh. Sing nimbali sinten? Pak Imam. Garwane. Ayo. Garwane sinten? Bu Imam. Siki lanang apa wedok? Wedok lho pianten. Lah ki ayu apa elek? Anu ya liyane kita jawa. Ora iso wong ngomong ayu neraka elek swarga. Swarga. Bu Imam te lho, ayu apa elek? Wong langsung watuk lho. Ayu apa elek ayo. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Alah yo. Ayo salah siji. Ayu. Ayu apa elek? Ayu. Masyaallah Mas. Pripun Mas garis Terus ini besar? dungane neraka jene. Nah, kuwi berarti Bu Imam mbok dongake neraka. Kamangka le berbagi kebahagiaan ngene iki lho. Jane neraka. Ah terus? Tapi sarane ibu kita seneng karo Pak Imam. Nggih. Terus syukuran terus gak payang nimbali Masun terus daglali sampean karo aku nyenengne wong akeh akhire swarga. Ngono lho. Oh, sing nang neraka ya kenekan iki kok iso. Oleh munggule endo lho rumangsamu. Coba Mas, Mulai kersane disambung ya. Loh, niki Iki Bapak ajeng minggat. Oh, Oh iya. oh, tasik. Oh iya, Pak Imam mau tindak ke sini. Oh iya. Nah iya, ini iya. Maka. biar disaksikan bahwa ini Ya. momentum tasakuran Betul. dan santunan anak yatim Nggih. biar terdokumentasi. Oh iya. Mboten nyun kawigatosanipun. Beliau Pak Imam kula aturi jengkar Nggih. saking sasana palenggan. Moga-moga srembek Mas. Bu, monggo ndeleke Bapak, Bu. Monggo, weh. Monggo Mas Imam. Monggo, Bu. Monggo Mas, lagi macem Mas. Monggo, Mas Haji, lagi macem. Duk. Nek ayu, Monggo Bu. Monggo Mas. Mas nek Haji. ayu. Swarga. Basa piyayine jumeneng rawani muni ta kowe. Takmir masjid lho kowe. Apa nggih, Pak? Pertanyaannya nopo niki? Anu ayu napa elek? Lah nyapa mbok takoni rumangsamu? Pangapunten lho Mas Takmir. Anu kok Mas Takmir. Anu Mas Kaji, Mas Imam. Mas Kluthuk niku panjen nggih sembrono. Nggih. Wong piyayine Katri. wae nun pangapunten. Beliau ini berbagi kebahagiaan wae ora dadak ngenteni sedekah ya ora dadak golek-golek. Kok ibu piyayine kaya ngene terus mbok undha-mono ngono kuwi. Udah. Wo. Klothok iki udal-udul. Saestu Mas. Cah udal-udul. Ya-yaan. Kamangka iki agendane setiap tahun sekali tasakuran wayangan yo ning kene. Kok terus kowe ya-yaan rumangsamu? Ayo nyuwun ngapunten karo Ibu. Sungkem. Bangsane Sungkem. Ora bocah ra duga. Lho, kok glunyangan kok kono lho. Anak ki bekti karo wong tuwa ora ya-yaan. Kowe ki ngincang ki apa to tak tuwapi lambemu iso. Gelange lho gedhi tibake. Layan ngene. Lho pancen yo piyai putri kok kono nyuwun pangapunten. Lah ndodokmu ki
Kowe iki anak toplak ndodok ora iso ki kebangetan. Sikilmu kuwi lho kok iso. Nyapa to sing tengen ning kono ki tengene ning ngarep kiwa ning mburi mlaku bareng ngono lho. kok Tak iso. jejeg dasmu kok iku sih. Ora. Yen pangapunten nggih, Bu. Nun kuwi. Bu, maaf nggih, Bu. Guyon. Asline pripun? Asline ayu, Pak. Tapi Kowe kok nganti muni elek, dikit campuran pakan iwak patin tenan kowe. Tenanan, kok iso modelmu. Cantik, Bu. Katane Pak Takmir nggih. Kok Pak Tamir, Pak Imam kok iso Pak Imam Takmir mangsane. masjid. Nun pangapunten Mas Haji, Mas Imam. Bapak Imam Tamir Masjid iki lho bos. Iki lho contoh, Pak. Senajan to bos tapi gelem dadi ketua takmir masjid. Oh ngono ya. Sampean ki piye? Kaya kowe iki, lek kaya kowe ning nggonmu apa? Loh, tukang parkir. Wah, lha iki lho. Atur, waduh. Masya Allah, niki tali asih saking Mas Imam. Karena Mas Imam tuh kagungan Loh, pabrik Rokok. rokok berantas. Rokok Jadi berantas. insya Allah berantas. nggih nggih nggih. berantas niku, Mas. Niki rokoke jenengan nggih. Iya apa rokoke wong gendeng lek ora anu. Benar rokok Pak Imam dadak ditakon. Dulur-dulur Nyapa, kuwi arep nyapa kowe iki lho. sponsor. Loh. Urung diutus kok dadak muni sponsor Didi mangsa. didisi mbok menawa beliaunya tuh berkenan. Loh. Tenanan kowe. Jon. Aja ngisi-ngisini. Rene. Moh aku ra mbok hitung kok iso. Eh, Nyapa? tak paringi. Mbok wae rokok Wis apa? tak meneng ae. Ayo ade iki dadi bintang iklan. Oh, brand ambassador. Brand ambassador. Oke, siap. Pangapunten, Mas. Pangapunten. Ngisi-ngisini lho, rokok enak lho Tak soalnya iki. meneng kowe iki ya. Rokoke ora Rokoke ndak dudono kok mbok gowo iki lho kok iso. Ya sik to kata-kata to iki. tuk kowe kok kleru. Kowe ora gawe anu, ora gawe obat-obatan. Mboten niki rokok nggih obat iki lho. Apotek apa piye kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aja noleh ngiwa, Aja noleh nengen. aja tuku rokok sing ilegal. Nah, iki lho enek rokok sing enak disedot iso mak sedut. Iki disedot iso nyenengne ati, nyenengne lambe, nyenengke pikir. Mbakone enak, campurane rajane ya enak. Apa to rokoke? Berantas. Nah, yen ra ngrokok berantas, sampean ora waras. Awe. Iki lho, sesuk langsung videomu dikirim ning Segoro Kidul nggih Mas nggih. Iya no. Segoro kidul matamu. Kok iso? Mas, makasih pangapunten. Ini mudah-mudahan menjadi awal momentum panjenengan sampun dipun niati lan sampun dipun nadaraken bilih malam hari ini beserta keluarga besar Mas Imam Mas Imam Sayuti. Sayuti diniati tasakurat insya Allah menjadi agenda tahunan mulai malam hari ini. Tepuk tangan untuk Iya, Mas tepuk tangan. Imam. Aku didhawuhi Pak Soim. Amin. Amin Mas. Nggih, Mudah-mudahan dongane. tetap Paling dawuh napa? Mas? Berarti tiap tahun wayangan. Insyaallah, insyaallah. Ah. Tapi aku mang diomi Pak Soim. Pripun? So sing tahun ngarepe ora nggae kluthuk. Oh, enggak, Pak. Tapi tak dongane udan deres, angin. Yo ora iso kok iso. Dawuh menapa Mas? Monggo Mas, derek Mas. Nggih, matur mbah nuwun niki sedaya kemawon yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan kehadiran panjenengan semua dan pagelaran wayang kulit malam hari ini menjadi pagelaran yang bisa menghibur panjenengan semua. Amin, amin, amin. Nggih, Amin. dados barokah sedaya, Amin. lancar rezekine, Amin. dalange ya sukses. Amin. Jenengane napa? Tetep Badut, Pak. Wow, Badut. tetep nggih. Badut iki lanangane mentok Ndak ada anu Mas, ndak ada niat untuk alih profesi. Mboten niki Wah. dagelan mon penak metune Nggih. ning jam-jaman Pak. Kula riyen asline ya pengen dagel. Oh, Ampun. Tapi Ampun. keliru malah dadi pengusaha. Malah enak ngoten. Ngoten, Nek nggih. jenengan dagel kula mati pasaran Nggih. kula, Pak. Nggih. Kula niku dereng lahir pun lucu riyen. Masya Allah, lah Nggih. ngoten kok nanggap dagelan. Engko Mas. didageli Nggih, Mas. Insya Allah Niki mau dibagi-bagi. dipun bagi Nggih, nggih. monggo. Siap. Ini untuk masyarakat Tulungagung khususon Sambirobyo. Tapi pun anu nggih, Pak nggih. Pun legal nggih. Legal. Niki Alhamdulillah. enten selendange. Oh, Nah, enten Nah. cukene. Lendang ngerti itu. Nggih, ya resmi. Ya ngeten iki lho, Pak. Dadi Resmi. ngrokok ki ngrokok sing legal, aja ngrokok sing ora nek pita cukene. Lho, ngeten iki. Rokok berantas ben uripmu bisa bergas lan waras. Pita cukene kelompokno, Nduk. Damel napa? Bodol neh. Balik nirene iki anu. Sini. Ngeten. Pak. Siap. Oh, kado ah. Iki dalange kok lali sesuk. Siap, pun. Mengke sambil bernyanyi, Ibu, sambil kita hiburan, niki kalih mengke kula bagikan teng dulur-dulur. Siap.
Mas Haji untuk menguatkan malam hari ini, menguatkan hari ini untuk langkah ke depan dengan usaha penjenengan dan sumber rezeki ada IHE itu pakan ikan. Oke. Nah, Oke, malam hari ini disupport dengan dari IHE. ya, Pakan ikan nggih. Nggih. Panjenengan lek punya gada ikan kolam, Pak, nggih. Nggih, gadah iwak tapi cupang Nggih. loro, Pak. Cupang Cupang loro. iwak laut. Oh, ngaten nggih. Nggih. Siap. Iwak air tawar. Yo. Patin, gurame dan Nggih. Siap. sebagainya. Yen untuk Niku pak pakan IHE. kan Nam- iya. Nggih. Namine pakan apa, Mas? IHE. IHE Pak Sun. IHE. Iya. Roro dok rasa kok jelas. Tahu aku takok. direkture pakan kan Tindak saking Cina sini. nggih. Oh. Saking Cina langsung Anu, tindak sini. cah cilik wau. Lah, Nggih, cah cilik tapi ageng. cah cilik tapi gede. Jenengan ki bisa siap. Nggih, Pun mudah-mudahan- dinten niku kalih malih disupport kalih Sri Rezeki. Mas, Nggih, masuk niku Mas, Pak Gus Soem. Soem. Nggih, niku yang jual beli ikan. Alhamdulillah. Nggih, terus Alhamdulillah. disupport kalih Brantas. Berantas Ya, rokok menika nggih, nggih. Nggih, niku. Dados insyaallah menapa ingkang dados panjangkah panjenengan kinabulan cinatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala tinampi ngamal jariyahipun insyaallah sedaya paringi gangsar. Amin, amin. Insya Allah rokok Siap. berantas bakal dicintai oleh warga masyarakat Tulungagung. Tepuk tangan kagem Nggih. Mas Imam. Nggih. Matur nuwun, matur Nggih. nuwun. Matur suwun sedaya. Siap, Nggih, siap ingkang, Mas Imam. Terima kasih. Sami rawuh Terima teng kasih. dalem kula. Nggih, Siap, matur siap. nuwun. Badhe request tembang napa nika mumpung para presiden. Iki mau request anu napa Pak? Pepeling. Pepeling. Siap. Rono Maten. wayang niku kan nggih Siap. segalane Sunan Kalijaga. Iki Imam Kali Jaga. siaripun ngoten siaripun. Mas ngoten. Imam ki uga pengurus Nggih. PWI. Oh. Nggih, Ngono. Nggih. nggih. Enek sing iso anu sing ngerti apa BWI LS ini. Sing iso iki langsung Langsung sak slop. Ya, sak slop. Siap. Nah, Sing iso napa? Oh, dari sing penonton, iso dari BWI penonton. LS apa Nah, panjangane? Iya, kene. Nah, ngono. Kepanjangan Iku dari PWI. Saya oleh jawab iki. Kepanjangan dari PWI. Napa, Sini. Pak? Oke, dari situ Coba. Bang, Pak. Dari situ, Pak. Napa, Iso Pak? iso, monggo. Napa, Pak? Iki sak pres. Dalem. Coba pelan-pelan. Napa, Pak? Bagus, Oh. sama sekali tidak meleset. Ngono lho. Alhamdulillah. Monggo, Terus, Pak. Nggih, Pak. Perjuangan Wali Songo, Perjuangan Wali Indonesia Songo, Laskar Indonesia. Sabilillah. Betul. Nggih. Monggo, Pak. Jasto, Pak. Ratus. Monggo. Nggih. Jasto. Jasto Pak, monggo. Menika sementara dienggo promo menika 30.000 mawon. Monggo, Monggo. nek mboten ngerokok langsung cairke koncone mawon. Ngoten, alhamdulillah. Allah. Pepeling nggih. Amit. Tik. Pun siap, tembahipun Kono pepeling. ya ya to ben ndak meri. Dalem. Kono didumi to. Lho sampun Mas, mangke dipun tumaken. Siap. Monggo, ya. Siap. Nggih. Menika Bapak Imam namung request Nggih. kali Ibu tembange pepeling muga-muga budaya agama negara nyawiji dadi Oke, siji. iya, Oke. Ya terus pepeling ra kira. Nggih, siap. Mbak Nun, Pak Imam, Bapak, Ibu, makasih, terima kasih Mbak Nun sangat, Ibu, G. Tepuk tangan Nggih, untuk nggih. Pak Imam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, maka. Yuk, bareng. Ya, boleh saya, boleh. Yo. Roh, lu. Mana buri. Ditutup. Buri saya, ditutup. Subuh luhur lan asar salat saya ingat toh tindak mungkar maghrib lan isya Digom, ya. danggepe prayogane ditambah salat sunahe
illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine larsa dielengke wis wajine padha nindakake akan wis kumandan wayahe sembahyang netapi wajib dawuhe pangeran sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwe sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngetoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Jo sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Ya, nak, coba nengok. Jeki, Narosa, Kene dok, kene dok. tudono keprigelanmu, gandeng Kiki Pragawati. Siap, siap, siap. Kene dok, kene nih. Nih. Ya dok. Iya, Mas Yudi, iringannya Mas Yudi. Kayaknya Mas Yudi. Pragawati ini metu. Ya kene ben jumeneng sik kene ya, Dik. Rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan cak ayo. Dok, sesuai dengan porsimu, sesuai dengan karaktermu, iki dikersake karo Rama. Iya. Kepiye anggon mulih lagak lagiamu kuwi ben iso membuat kesan para pemirsa. Ya wis, barang. Nah, anu tembange rada anu Mas, Kennedy. Nene. Nah, oke. Coba Dik, kamu coba Dik, peragaan Dik, coba. Nene. Sing. Asik, jalan Dik. Oh. Sowan. Asik. Mosok Pragawati lambene karo mengengeh ngono kuwi. Iki daya tarikmu kurang, Dok. Kepiye Mas? Kurangnya piye? Kurang, Bos. Pripun? Iki lek nang jauh ki Pragawatimu ki nang jauh ki ning jero gedung. Lek ning jero gedung ngono kuwi, jero gedung. Tegese koreografi ini kuwi digerak beda. Iya no, Bos. Lek ning jero gedung ngono kuwi ora apa-apa, tapi lek ning gone Outdoor. outdoor ya setidaknya kamu punya daya tarik. Contohnya Mas. Seto. Kuwi kok kon gaya ngono kuwi. Daya tariknya ada. Iso. Pengikat. Pengikatnya ada. Akhirnya ki wong lanang delok Terpukau, Pak. Tersekima. Jane jajalan, Nduk. terkesima. Tudono aja kalah karo Ayo Dek, Joglo. ojo nganti bener Dek.
Wes, bablas. Gocano. Beh, iki ngawur kayak gini iki lho. Gocane. Ayo, dan diatasi. Tekel. Bocah iki mesti iki lek goyangan itu. Sik. Matengane kowe iki, Jan. Disune karo disune biuse ki cekel sik. Golek sik, sabar. Kowe iki mari. Bocah iki gampang ngene iki lho. Kok sik to, Beh. Bocah iki dia penyakit apa lho kok iso. No, gocano. Oh, sik. Awas. Patah. Iki lho, bocah. Awas, daleno. Bocahne poh. Dan dioles-olesi poh. Kurang ngesor, poh. Dadak mbok kon dirataku. Kowe iki ngawur kok. Wah. Wis kene timbangan. Mangsane kene nduk, manut tok Masmu kluthuk lho kok iso sing indah ngono Lah sing dadi sontek ya, Mas? Sesal, anu soben tak sudah dhewe. Apa? Lagunya apa, Nduk? Loh, spesial nduk. Rada rame nduk. Apa, Nduk? Momentumnya beda ini soalnya. Lintang Asmara. Boleh. Sesuai kalian napa karemenanipun Mas Soim. Ayo kene. Lintang Asmara. Men usahane kaya lintang. Amin. Nggih. Padange ya kaya lintang. Ngene. Ning insyaallah usahane ora kaya lintang ning kaya langit. Apa iki? Langit iki bakal nemplek lintang-lintang sak mono bali. Lho, dadi cabange akeh ngono to. Langit lek mendung, Mendunge langit, Coba kate seberapa, Mas? mendung udan. wayukan. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atiku tresnaku Wong elek ngono. Diajeng senajan to bengi iki katon rame ning kanggeku katon sepi diajeng. Tengapa teng mriku kan Mergo kowe ora iso ngiseni sakjroning atiku diajeng. kados pripun niku? Upama kowe pindho slentem aku dadi rancake. Mergo slentem tumimpang ana rancak kaya dene tresnaku tumimpang ana ing atimu diatimu Saestu diajeng. Kang Mas. Pindho kowe suling aku sing dadi angine diajeng. Suling ora iso muni yen ora kasebul dening angin kaya dene tresnaku lan tresnamu sing dikabarke lewat angin ya diajeng. Semono uga Kowe nyapa semono uga apa kok iso? Wong gandenganmu ra enek kok semono uga ku lho kok iso. Golek dhewe kono. Ngono swarga. diajeng. Swarga. Ayo jajal. Oke, Lintang Asmara spesial kanggo Teater nggih. masyarakat Candulabya. Kowe iki kok kene ndok ora kok rasul ora. Wis ngene iki Kowe jenenge. kudune ning kene terus kok kono. Yen wis Pripun? nah. Yen wis tresno ora bisa Aku seneng kok. Pokoke klitik lek gemeni cawe wedok apik. Tapi Tapi lek- karo kakangane. Tapi lek gede karo cah wedok kan ora modal. kamu dan dasmu iki. Loh, Ya modal suara Lho, barang kuwi kok. suara wong wedok iki butuh swara. Suara apa suara? Wong wedok iki butuh swara. Ling butuh bondo. Weh, Aku iki Terus kowe bodomu. Kowe bandani wong wedok. Loh iya lho, saya Ayo Mas Litik kene jajal. lek didik ngono kok wong swara kok ingin aku marang jenengan Ayo jajal rono to maju kok kuwi lho. ibu. Wah, ibu sapa? Ibu Pertiwi. Ibu. Wah,
Ibu tiri. Kenal ya enggak gue. Jajali. Close nukok le kendaraan nganggo jenengan itu. Apa iya Mas? Iya Mas. Nanda, Muga-muga iso mbok tampa Ibu. Endi kendaraanmu? Nanda. Menika Hei, tak kira ki yo motor tenan mbok gowo ngono kok iso. kok iso numpak. Maksud gue nggo CB bener nyapa. Kreatif kok iso. Lah jenenge wong kuwi yo iki komplit-komplitan deh. Dadi lek njaluk CBI. Nggih. Enten. Lah iki nek iki jago merayu, niki Nanda iki jago ngerayu. Orane wong dirayu Nanda ra kenek, Mas. Lah, Wes aku nek sene wong wedok Ono lu cirine kok. ngadeg ngombe sik ngene iki bahaya. loh mesti ngadeg anyang-anyangan Mas. Ngono. Kene dok, jajal dok. Mintok. Tak kaandani omong lakumu. Angin-sini mbok yo aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ora nyambut gawe mintok wong lakumu meka gawe kuyu kilo jos tenan wis iku urusane Mas Kutuk ayo saya tidak akan mengganggu. Kang Mas. Iki wis kok ndek ngene iki. Kayak ngene. Piye Mas? Dalah. Juotos iki. Kayak ndek ngene iki kaya. Kowe kekasar narung wedok aja ngono, kalem. Ndek iki bedhok kula, Bos. Nang Campur Sari. Kok tak takoni yo. Nyapa, Bapak? Dalam mek ngono tok. Bocah. Nggih. Sen jendek ya. Alhamdulillah sehat Kang Mas. Jenengan pripun? Modalmu apa mik sehat to, Nduk. Kabeh wong iso omong sehat ngono iso. Tapi piye? Wah, aku modalku tetap suara to, Pak. Ngono. Aku malah ra iso ngrayu wong wedok ra iso. Aku langsung Kowe mesti oke. Terus no. Nyapa to iso? Dudu kuwi kok iso. Coba. Ele, Duk. Kowe ngerayu, Duk. Kula iki nek iso ngrayu. Sambil-obyong to, Pak niki. Ya. Iya, sik. Neng desa Sambira byong apa kowe gelem tak gendong Ngono-ngono wis gendong. tresnamu ra bakal bolong ada wong ayu kowe sing moblong tresnaku ra kaya TikTok tinggal ngeklik terus entuk ati apa wis pasti Gusti yen kowe lan aku bakal ready neng desa Sambira byong kowe cah ayu sing tak apa nek aku jelas gandeng gathuk ngono lho Nek kluthuk-kluthuk piye? Nek Kluthuk jenengan iki Mas. asmaramu piye, Duk, asmaramu? Lek wis entek lho pasane aku. lho iki kok nek tak terus nih kowe kok mesti gak iso move on ning kok gak iso move on ngono lho Neng desa Sambira byong kowe gelem melu aku terus tak boyong tresnaku lan tresnamu nyawang aku seneng kowe senajan ayu bodimu moblong Kecamatan Sumber Gempol. sumber gempa ya bener Loh, terus lho Mas. ning camatan sumber gempa ki lho Teng nopo? yen lagumu mekal Apa gelem kowe tak gondol ngono? nah aku lho kata-katane penak ku lho Penak. Yen Kecamatan Sumber Gempol. Yen aku weruh mlakumu megal-megal. Apik. Aku kepikiran kowe kudu tak gondong. kok pales to Mas
Halo, Mas. Yudi. Kuwi piye tuh, Yud? Yud, Najane Yud. iki pasno, Yud. Najane Yud. pasno, Yud. Cocok lo kalau Yud. Iki ki Iya, aku- notasimu aja. Iki penyanyi kondang. Aku lho. penyanyi profesional. Ngono kok. Penuh jajal sumber gempa lho. Sekali. Kok wis lali piye mangsane? Sekali. Apik. Dah, Dah. sing rayo. Improv, Dok. Ayo coba, Dok. Ya berbuat. Sambil robyo. Sambil robyo. Sumber gempa ya apik, Dok. Ya. Kowe di karangan apa ora kok pledap-pledu. Kowe nyawangi sor tok. Begitu amene sumber gempa. Lah kok lambene tak saung. Malah kaya pita pengen ndok. Coba. Ya. Wes sewenang iki, Pak, gadeng ini. Ayo. Lintun nang nggih. Iya, lintune ora apa-apa. Budi kita ngenyak aku rasa cocok itu. Ayo. Wong bagus aja sira nelongso. Rupane ya ampun. Aku teka gendang tresno. Sing ditresnani rupane kaya sampul serat Yasin iki lho. Lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa. Ya mong kowe sing tak tresno lan tak gawa nganti besok entek kontrake iki nyawa ra ana wanita sing tak tresno ya mong kowe iya. Terakhir kok mejo tok. Wah wis ora sida rekaman Mas. Aku balik lagi, Bang apa? Kowe iki arep Niki tau. iki tak rungokne tajak rekaman nih kok. Ya tahu penyanyi Napa? pro lho gitu. Apa? Ya manut tembange.